dia menyalahi sirah taklik, orang menjalankan tugas dan kewajibannya, boleh istri niku sampai na'udzubillah menggugat cerai suaminya. Na'udzubillahi min. Maka non sewu dalam nampi titipan amanah dari panitia. Niki adalah hajat pribadi Pak Syahudi Bu Etinah. Sak panggunge, sak karube, sak sound sisteme, sak tukang syutinge, sak seneke, sak panggunge, sak backgrounde, sak mumpuni-mumpunine niki kabeh mutlak bayaran arto saking Pak Syahudi. Alhamdulillah. Niate kangge soda, dudu kangge pamer dudu mboten. Sampai mangke dalu sejatilan-jatilane yo. Pokoknya mutlak saking Pak Syahudi. Anamung niki wonten titipan amanah saking panitia. Amargi menika amanah nggih wajib saya sampaikan. Amanah niki pun nyun izin kali Pak Syahudi Bu Etinah. Begini amanahnya. Mumpuni wede koyo surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kabar baiknya pengajian hari ini adalah disengkuyung oleh seluruh keluarga besar Bapak Syahudi dan Ibu Etinah saputra dzurriyyah keluarginipun. Alhamdulillah. Kami menunggu dan mendatangkan Mbak Mumpuni harus menunggu selama 2,5 tahun. Kawit tetangga saya meteng babaran sampai meteng meneh. Tapi ya bener ya Bu ya. Nunggu 2 tahun setengah tanggane meteng babar meteng maneh nanti. Ya. Kabar buruknya untuk ikut merewangi pembangunan dan kemaslahatan TPQ apa ya? Nurul Huda. TPQ Nurul Huda, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Serangane kados niku ye. Cuma kebablasan boleh moco. Ngapunten sangat Bapak Ibu, panjenengan wonten mriki memang hajat pribadinya Pak Syahudi. Niki saumpama mangke ditariki sedekah, niku bukan untuk mengganti dana pengajian, tapi mutlak nggih damel kemaslahatane TPQ Nurul Huda. Kinten-kinten disuwuni lan diajak sedekah ikhlas napa mboten? Estu. Tenanan. Tapi mangke panjenengan antuke maringi nyaosi memberikan sedekah Mas Tatotum. Ngukur kemampuan, antuke ngukur kemampuan sing kirane sugih lek maringi sedekah ya umume wong sugih. Motore pecek, kreditane motor Scoopy, gelange ya Allah. Ya Allah kanan kiri barangan ya. Kalau semanten ya anu Bu Kaji Sartinah. Wekdal Bu Etinah tindak gubuke kula nglamar ngaji Mumpuni niku kan asta kanan kiri gelangan kabeh. Lah bareng sanika aku ketemu kok gelangane mung separo tok. Jebule jare wingi nembe didol nggo nanggap Mumpuni. Ya sesuk insyaallah lebar niki gelange sak sikut nganti Bu. Lah enggih wong sugih lek maringi sedekah ya umume wong sugih. Gelange selengen tekan sikut. Motore pecek, ikali-aline sekeong-keong, kalung dawane tekan wudel. Mosok wis sedekah nggo TPQ 2000 kan isin karo wudele to, Bu. Ya 2000 disolasi pisan. Ya duit tetep duit munine, tapi Mas Tatotum ngukur kemampuan. Sugih ya contone sugih niki ngeten. Blonjo sedina kanggo tumbas umbon dapur nyauni bocah sekolah, seto listrik, tuku gas LPG, tumbas umbon dapur, tuku skincare ya satu hari niku jatah blonjo 300.000. Kok wah ki piye to, Bu? Sik jenengan jatah blonjo sedina 300.000 ki cukup apa luwih? Cukup napa turah? 300.000 sedina turah. Ya Allah. Bener-bener wong wedok bulu ki ora kena dijak kompromi.
Bisa aku ngomong catat blonjo sedina ki 300.000 aku lagi belani sampean Bu. Supaya jatah blonjone sampean ki ditambahi. Dadi 300.000 ki turah. Oh, nyatane jenengan bapake namung dimasake godhong kopis nggih Bu nggih. Oh ya Allah. Kali godhong walung nggih. Ya Allah nrima-nrimake banget pantesan kok lanang mriki kuru-kuru. Jebule dina-dina timpani godhong walu. Aku persiapan ki kudu bisa mangan godhong walu nek aku. Wah, walu wah. Dadi 300.000 sedina ki luwe. Oke, tak dunke sithik. Sedina 200.000 cukup. Nah, cukup 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6. Kayak ngitungin 600 ki pripun to sebelah mriki ya. 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta Bu Suratni. Berarti nek ono bapak-bapak Yayi Bulu jatah blonjo pendapatan penghasilan 1 bulan lebih dari 5 juta iku kategori wong sugih. Sugih. Contohnya ya Pak Camat ki sugih. Mohon izin Pak Camat, dalam nyampi terang Pak Camat ini sajane nggih privacy, tapi ya bolehlah masyarakat tahu dan ngerti. Kalau jadi PNS, ASN, camat yang dulu sajane gaji sebulan niku pinten Pak Camat. Gangsal juta niku pun kepotong cicilan. Pak Camat niki pun ngobrol wau teng daleme Pak Syahudi, terus beliau adalah salah seorang pejabat yang sangat cinta kepada anak yatim. Beliau alhamdulillah setiap menerima gaji dari pemerintah, gajinya itu nggak dikantongin sendiri, tapi nerima gaji langsung diberikan kepada anak yatim, yaitu istrinya sendiri. Berarti kan cinta anak yatim toh Bu. Pinteran Pak Camat. Berarti 5 juta persis Pak Camat termasuk wong Pak Syahudi lebih sugih meneh. Ya cobi ngoten akan pengajar kados niki napa modale mboten kathah. Mlaku mirang-mirang kabar bagian sing paling kathah nggih mumpuni. Leres Pak Syahudi. Ya jajan nopo tak titeni. Menurut bulu ki piro ngaten lagi tak anu taksir ngaten niku. Berarti arep bagian niku paling kathah Pak. Oh nggih siap, terima kasih. Dalam Astagfirullahaladzim. Dadi sampean ki ndukung aku dadi tanggane sampean mau arep gratisan. Ya lo rasanya aku langsung kepingin melumah dino iki. Ya justru nek karo tangga niku malah justru bayarane sing apik. Wong tangga niku kan kudu diapik-apik to, Bu. Piye to sampean kok malah gratisan iki? Pantesan aku ning Cilacap malah ora payu. Mergo modele tangga celak modele ngono pancen. Guyonan. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Dadi sing mangke maringi sedekah sugih ya umume wong sugih. Lah mangke sedekahnya kan dimulai dulu dari saya. Kenapa harus saya yang memulai? Karena kula niki sing maringi pirsa, kula engke maringi akad dados sedekahnya. Ngapunten Mbak Yai, kotak infaknya pun siap napa diri? Oh sudah. Nggih mau ditarik sekarang apa tahun depan Mbak Kia? Oh, bedeng agemik. Mohon panitia kotak infaknya. Oh, dados niki untuk mengundang kotak infak ada pawangnya. Ora cukup ning kula, ana pawange jebule. Ya. Nggih kotak infak niku satu kotak nanti naik dulu ke panggung. Nanti saya persiapan saya dulu yang ngasih sedekahannya. Kenapa kok harus saya dulu ya? Kula niki mbok nanti diastani iso ngomongi ora bisa lakoni kan malah repot. Jadi kula matur nuwun sanget wis ditongake.
nganti wain barangan ngene iki dilakoni to. Iki tekan ndi aku dadi lali. Oh iya, dados kotak infaknya naik dulu satu kotak. Niki asisten kula. Niko. Dalam. Langsung naik Pak, langsung naik ke panggung Pak. Terima kasih Pak. Iya, Pokok kasih jalan. Nggih, matur manun sanget. Niki Pak MC sengaja ndamel mic supados kula pirsa jebule Pak MC niki ya Allah kumise jelantir kaya tambang gadung sapi. Saya sebenarnya suka pria berkumis Pak. Karena pria berkumis niku selain manis fix dia lele bukan buaya. Niki asisten kula sing nyemplungake kotak infak. Niki asisten kula. Senajan sing nyemplungake asisten kula tapi kan duite nyong. Tak kayak ngerti kok bek jenengan pirsa. Monggo kotak infak dimulai dari saya. Anu Bu Etina mboten sedekah mboten napa-napa Bu. Kalau anu jenengan nggih meragatipun kata kok meragati dina iki. Pak Camat mboten maringi nggih mboten napa-napa. Nggih, mboten nyukani mboten masalah. Saya tahu camat itu gajinya enggak seberapa toh Bu. Ya aja karo amplopku sepanggung. Oh, nggih, monggo. Oh, ternyata Pak Syahudin iki pun siap sota. Oh, matur banun sangat Pak Camat ya Allah. Ki jenenge ora ngisi-ngisini karo tangga ngono kita. Monggo, kotak infaknya sudah. Ibu-ibu persiapan. Rokok sak dompet. Sing ora nggo dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk nek ketemu sarutangi. Bapak-bapak monggo rokok sak kantong. Tak kaji sarungan ra katokan ya. Cara bapak saroko-roko silakan. Kotak infake ngoten sinambi maca salat kali grup qasidah. Sallu ala Nabi Muhammad.